kepiwik. Di sore Pak. Ayo dibalik-balik ayo kok ngesuk maning. Ngesuk ditengah maning nang Pak Bujel nggih. Rong dina rong bengi malah. Belum orang mangan. Ayo Mas Eko mau penawar iki dibalik. Ayo pada bali di sore ya. Mbok ketunjan maghrib. Alon-alon dari hari ini selamat asal kelakon. Bani ngangge nopo? Ngangge. Nangis businen sayonara sayonara.